warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mbak Pres Channel. Halo guys, apa kabar semuanya? Semoga baik-baik saja, dalam keadaan baik-baik saja, dan dapat menonton videoku sampai akhir. Halo guys, aku iki ngono guys. Aku apa ngewek konten apa ya guys? Aku ya gabut guys, gabut sekali. Eko jajal ya guys, komen no penake ngawek konten apa. Lah yo aku yo gabut guys, iki ndak anu guys, ana watu iki guys. Ayo ngawek permainan zaman dhisik guys, zamanku kae jenenge biok guys, biok ngene. Golek watu sik ya guys, engko golek kanca dijak biok ya guys. Golek watu, biasanya itu watune 5 guys. Biasanya watune 5, kudune seimbang guys. Iki daripada gabut nek apa, ayo daripada gabut ya guys, ayo golek permainan poso-poso apa mukbang yo anu ya guys, dijajal guys. Iki eling apa ora? Eling ora ya guys, watune gede-gede. Ayo golek kanca sik guys. Golek kanca sik ya guys. Iki golek kanca sik dijak biok. Jenenge biok guys, tapi nek ning nggonem kono-kono gak roh. Ayo tak golek kanca sik ya guys. Guys, iki ana Mbak nih guys, sik. Oh, apa ya? Ayo kemana gabut? Ayo main biok kayak ndek kae lho. Mengenang Biok masalah iya, temane gabut tapi mangan yo poso-poso. Kan golek watu pura aku entuk watu iki. Lho gede men. Golek sik. Golek cilik ah. Oh. Ben golek sik, guys. Oh. Golek watu. Yo. Tapi iki yo Setengah. lali apa ora? Oh, golek watu sik, guys. Jenenge biok. Nek ning nggono mbah gak ero jenenge apa. Gak rawa iki samene. Oh. Saya tak tatane sik yo. Nah, ini guys, watune wis anu 5 jumlahe guys. Watuku gede-gede iki kok anu tapi kene sut sik. Ayo, sweet. Jreng. Sing menang dhisik, guys. Carane. Ayo. Kalah, guys. Lagek Iki mek pisan lho ngene. Allah. Nek ning ngono carane piye, guys? Jenenge apa? Nek ning kene jenenge Genjeng apa lho genjeng. jenenge mek pindho, guys. Iki nek mek pindho ngene loro-loro. Terus anan Telu. nek mek telu. Papat. Wah. Mek Papat rusak. Kena. Terus nek mek 5 ngene, guys. Ngene lho. Kok aja melok mambah nang kono. Gua nek melok ngene iki mek 5. Aku ketut. Nek mek 6 piye lali? Oh, ngene, guys. Oh, jek eling ya, guys. Oh. Enggak bisa eling terus. Mek 6 mati, guys. Oh. Lali. Lagi mek pisan lali. Balane koprol iya. Lah, matine, guys. Mbok bismillah. Kenek. Iku mek 0. Iki mek 1. Terus mek pindho. Mek 3. Engko nek sing kalah ping pira iki? Ping 5. 5 babak ya. Walah. Ah. 5 babak iki aku 6 kok. Mek 7 menit. Mati. Enggak. Iya. Ngono. Mek 7. Mek 7. Kabeh. Iya. Olah. Guys.
Nah, nek dia cilik yo ngene iki, guys. Oh, nanti mbak iki mangga. Tapi tanya jirak, malah jirak. Kena Ya, mati mek ngono. Sini kan, oh kono. Kan di iku, guys. Di apa nek kalah di goreng wedak. Aduh, butuh. Enggak tak golekno wedak. Lho, mati. Walah kok nek wedak anak nyanti-nyanti cilik. Mbak kan dhewe wedak, Mbak. Mati ya Mbak Bre. Mbak. Ya, Oh, mek 8. Ya mek sama piye? ngene. Oh iya, ngono. Mek sama, guys. Aku mek 8 ora urip-urip ngene. Itu Lah iya, mak watu gede. Alah, riwayat iki engko, riwayat iki engko. ayo, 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 ayo. Iki nek wong akeh seru cah malah. Tak erek no. Wah. Tengok ning ngenton, nek ndek enak. Yang omahe ngene lah liane. Iki tekele yo apik ngene iki. Bismillah. Merdeka. Balik satu Mbak pengen wedak dulu, Mbak. Mbak Pre kalah. Kan duwe. Sampai wedak. Saya, guys. Wedak anu iki lah wedak. Kalau nganggo iku ngenekno, sumpah ngeno, nganggo iku lho, kembang. Kok tak deleh. Aja, enggak boleh, enggak boleh. Ora apa-apa. Mek wedak, guys, aku kalah sebule. Ayo, seret nyempreng. ae. Ndak nek kowe tak blore. Lihat. Yo. Ganti, Iki- ganti. Mulai lagi. Ya. Enggak apa mulai mager. Genjenan. Enggak kesawan genjenan. Jenengan iku opo lek? Genjenan yo cukup. Genjenan niku. Ah, berarti. Lulu. Iki baleni kok pisan ya? Mek lu song Aku ae. ya langsung ae ya, Kak. Iya. Iku engko nek an wis jablas engko nek wis berhasil sing kedua ya. Nah. Wes potes, guys. Satu. Baleni babak pertama. Cuma telu lali engko. Wow. Nggak apa mau ada ini. Obat kamu. Oh, ini nami kamu dulu. Duh, mek nemang piye? Maknam di gua kok ngisor ku apa? Yo, ngene to. Olah ngene aku gede-gede kok. Kandhani kok. Aku yang dugem gak Geden. iso kok. Nek 6. Ngene iki ndek kae yo. Iku apa sekolah iku watune di kayak nang glowodok. Iya, Walah. dicolong balane muring-muring. Muring-muring. Wes nek 8, guys. Aku iki engko nek kalah. Udah, ayo udah. Alah yo. Ayo udah urung. Gak udah lho. Aku nek Yo. sama. Iya le. Kowe sing kalah ini. Wes sing kalah guri ya. Babak ketiga. Mek enam ya. Iya. Babak ketiga. Ayo. Anu, anak Mek telu. Iki engko nek wedak anak terus tenanan nang kalah. Iki aku lagi gawe video YouTube kok orang video Facebook. Oke. Loh. Mek itu kok tak ambiarno. di Apa
Lagi. Wedaan Bu Windy wedaan ga? Alah yo. Ora apa iku iki gawe video YouTube e. Iya lho ora apa mbok kon uteh-uteh ngene koyo. Pirang babak iki? Lah, lali ya ajrane. Babak ketiga ini. Salah kaprah. Salah kaprah. Salah kaprah. Babak ketiga. Ya Nuka. Rono njaluk Mimi. Lho, Mimi, Bu. Bu. Aja. Oh iki wabak Mimi. Ngono. Mimi. Kan 5 babak. harga gak ikut. Sementing kan gak ono musik. Satu lagi ya. Tiga. Iku boleh teng-teng rong di Mimi. Balik. Kalau tak Dek ayo engko ana permainan naga yo. Yang ipung denangan tak enak ayo iku bak soder kowe nek esuk koyo nganu ngene kok. Ayo mengenang masa lalu. Elah, mang bapak iki berarti pengen telu iki ya? Ya. Sama. Kamu sama piye? Loh, iya. Iku Lali. nek anan ngene kan mek 5. Iya. Lah nek anan ngene kan mek Pak 8. Lho wis jire aku Lho, mek ngene. 6. Lah iya. Jire mek 6. Mek 6 Aku mek berarti pira mek 3. Iya. Jire aku sing Iya. ngetokno iku lho. Sing ngene iki lho. Lali ya. kenapa Mbak Mimi? Aduh kok ndi? Mang mek pira kok? Mek 5 no kok iki. Mek papat. Apa? Kowe tondok. Nah. Iya mek papat. Mek 5. Mek 6. Keren. Pitu. Lali ya. Nah, Aku mek 6 kok ya. itu babak ketiga ya. Salah. Mek 6 jire. Aku mek 7. Lah yo. Mek 8. Mek 6 iku ditokno lek. Ayo. Nek wedaan neh engko. Allah. Ayo sana. Ga. Bu Indi daan ga. Bu Indi daan ga. Ga. Bu Indi daan. Ayo babak keempat. Babak keempat. Dia aja iki lah le. Aja le. Tik. Coba. Ya tak setel notnya. Ah, mati. Nek. Main dulu mah ngurap baru. Sudah babak keempat. Tinggal 1 kali babak. 1 kali babak. Aku diwedaki ping 3. Mati nek. Empat. Kan. Ijek. Gorenya. Ayo. 8. Arga bisa? Anaknya Mela, apa yang jelok Mimi? Anaknya melok. Anake melok. Ayo, babak. Wes baru Indi. Karena melak mbak. kene lho. 1 kali lagi. Tinggal babak 5 terakhir ini, guys. Ayo. Terakhir. Babak terakhir. Oke.
Aku mek songo lho, lali kok. Telinga-telinga. Mek opo? Kene lho. Ayo, babak terakhir. Alah, situ wedaan tenanan iki. Babak terakhir. Duh, kandhani kok. Alah, pitu lho. Senane lali anggere nomor 7 kok. Padahal di grup ya tok ya. Takutnya. Ya ora. Mek pitu babak kelima. Waalaikumsalam kok anggere wis berhasil. Aku ya iso wedaan ping 5. Mek papat lho. Ayo. Wah, udah. Wah, iki Mek kita 5 ngene kabeh. Iya. Lah lali yo. Nek mek 5 dicekeli ngene, nek mek 8 kan gak dicekeli ngono. Mek 7, guys. Mek 6. Alah. Ayo. Siapa yang wedaan lagi? Alah, atuh aja. Ya ora kenal nek pas ngono Nah, lah wis selesai iki kok. 1, 2, 3. Guys. Wedaan, Aku guys. kalah, guys. Nah, loh. Lihat situ. Cukup sekian konten dariku. Apabila ada kata-kata yang kurang benar, aku minta maaf sebesar-besarnya. Jangan lupa di like, comment, subscribe neng channel Mbak Pres Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe di Mbak Pres Channel.